air mustakmalnya lebih banyak, maka kalah niki. Sing air suci mensucikan niki kalah menang mustakmale. Lah niki enak, standar niki enak. Nggih, niku ngoten ten Raudhatut Thalibin Imam Nawawi kali ten Al-Hawil Kabir niku diperinci jelas enak ngoten. Nggih, mboten sepintas utawa jarine niku mboten. Kula tanggung jawab niki nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi thahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih kitab Safinatun Najah tentang syaratnya wudu yang ada 10. Kemarin sudah dijelaskan 5, yaitu yang pertama Islam, yang kedua tamyiz, pinter, teges, wudune wis bener, yang ketiga bersih dari haid dan nifas, yang keempat bersih dari sesuatu yang menghalangi air sampai ke kulit, kados minyak, cat. Yang kelima, pada anggota tubuh tidak boleh ada sesuatu yang meskipun tidak menghalangi tapi sifatnya merubah air. Nopo merubah warnanya, merubah baunya. Misalnya enten sabune sian, tangane seonok sabune digawe wudu. Niku sabunnya harus dihilangkan dulu, busa-busa sabun niku pun. Sekarang yang keenam, wal ilmu lan ngerti bifardiyati kelawan kefarduane wudu. Seseorang yang hendak wudu itu dia harus mengetahui bahwasannya wudu itu wajib. Wudu niku harus, kalau orang mau sholat dia tidak punya wudu, maka wudunya itu wajib. Orang yang tidak mengetahui kalau wudu itu fardu, maka bisa jadi dia itu sholatnya kadang menggunakan wudu, kadang tidak. Wong mboten ngerti nek wajib niku kan engko isok-isok wudu, isok-isok mboten wudu, sehingga dia itu tidak bisa dikategorikan orang yang sah niatnya. Sebab nduk wudu niku nawaitul wudu alirafil hadasil asghari fardhol. Nah niku pintere ulama kita niku nang niat niku wis disertakan fardhol lillahi taala. Ya, nawaitul wudu'an niku mburine fardhol lillahi ta'ala. Niku supaya masuk syarat yang keenam niki, harus mengetahui bahwa wudu itu wajib. Orang yang tidak tahu kalau wudu itu wajib, niatnya dianggap tidak sah, karena niatnya niku yo niat fardu. Sampun. Itu yang keenam. Yang ketujuh, wa alla ya'taqida fardhon min furudihi sunnatan. Wa alla ya'taqida lan yento ora nekotake, tidak meyakini sapa wong fardhon ing sijine fardu
min furudihi saking piro-piro fardune wudu. Membasuh wajah niku fardu, membasuh kedua tangan sampai siku niku fardu, mengusap sebagian kepala niku fardu, membasuh kedua kaki sampai mata kaki niku juga fardu. Dadak ana wong sing fardu sing kula sebutno sebagai rukun fardunya wudu niku dia meyakini sebagai sunnah, ngonten niku wudune mboten sah. Lah keliru keyakinan wong fardu kok diwara sunnah niku nek diperinci, kalau diperjelas secara detail niku enten sekawan. Sing pertama, seseorang itu justru meyakini semua praktek wudu niku fardu, padahal ono sing sunnah. Tapi ono wong misale duwe keyakinan kabeh iku wajib, berkumur wajib, cuci hidung wajib, misale niki nggih. Misale kabeh wajib, gak ono sing sunnah. Bagaimana orang yang seperti ini wudunya? Wudune sah. Nggih, umpama ana wong duwe keyakinan ngono niku wudune sah, walaupun dheweke ya repot dhewe. Wong gak wajib kok diyakini wajib. Repot dhewe. Tapi wudune sah. Ada lagi yang punya keyakinan bahwa semua perbuatan atau semua pekerjaan di dalam wudu itu sunnah kabeh, gak sing wajib. Lah nek sing kedua niki malah mboten sah. Gini ki sing dimaksud. Fardu kok diyakini sunnah. Niku salah satunya semua rangkaian wudu dia yakini sebagai sunnah. Misale ana wong kaya ngonten niku, sunnah kabeh, gak ana sing wajib. Ngonten niku wudune malah mboten sah. Ada lagi yang ketiga niku meyakini bahwa di dalam wudu itu ada yang fardu, ada yang sunnah, tapi dia tidak tahu. Sing di sing fardu, sing di sing sunnah, dhek mboten ngerti. Umpama dikongkon nyebutno wonten gak iso aku, tapi aku ngerti nduk jerone iku ana sing fardu, nduk jerone iku ana sunnah. Coba sampean sebutno sing fardu apa, sing sunnah apa. Wah, aku gak ngerti. Tapi ana sing fardu, ana sing sunnah. Lah ngenten iki nek pancen dia ini orang awam. Wong awam niku nggih wong sing mboten ngerti. Tapi tahu krungu-krungu ana wajib, ana sunnahe nduk jero wudu iku. Ngonten niku sik kelebu sah. Wudune niku sah. Seandainya ada orang yang seperti itu. Dan dia termasuk orang awam. Nggih. Tapi nek piyambake niku wong sing alim niku khilaf ulama. Nek cara Imam Ibnu Hajar niku sah. Masih alim ngono iku ya sah, sebab memang kenyataannya di dalam wudu itu memang ada yang fardu, ada yang sunnah. Cuma masalahnya wong iki ngerti tapi kok gak ero. Mungkin lupa. Dulu dia tahu, mengerti, lalu kemudian lupa. Wonten niku nggih sah. Tapi nek cara Imam Romli mboten sah. Niku nek wong alim kok gak ngerti mana yang fardu, mana yang sunnah, tapi dia yakin di dalam wudu itu ada yang fardu, ada yang sunnah. Niku ulama niku nek merinci dadine ngoten. Yang keempat, nggih, dalam perincian itu adalah dia ragu antara yang mengusap kepala dan membasuh kedua kaki itu salah satunya sunnah, padahal dua-duanya niku fardu. Mengusap kepala atau membasuh kaki iku salah sijine sunnah, tapi mbo sing sunnah iku sing ndi? Apa sing mengusap kepala, apa sing membasuh kedua kaki? Padahal asline karo-karone niki wajib, fardu. Lalu ketika ditanya sing pasti sing ndi sing sunnah, dia ndak bisa menjawab.
Ngonten niku dianggap sah karena dia tidak mentakyin atau tidak menentukan satu kefarduan diyakini sebagai sunnah. Dia cuma kira-kira tok. Tapi kira-kirane niku mboten pasti. Ngonten niku. Fayasikhu li annahu lam ya'taqid fardhon muayyanan annahu sunnatun. Ngonten niki mesti enten khilaf nek ngenten iki. Soale prakteke sirah ya wajib, kaki ya wajib. Tapi nek mamang onok salah sijine sunnah, lalu dia tidak bisa menentukan salah satu di antaranya, niku ten mriki diarani sah karena dia tidak meyakini satu fardu yang tertentu. Misalnya muni mengusap kepala itu sunnah, lah ngonten niku mboten sah. Membasuh kaki itu sunnah, ngonten niku mboten sah. Tapi nek mboyo mbo membasuh kaki opo mengusap kepala sing sunnah, aku gak iso nentokno. Lah ngonten niku sik dianggap sah karena tidak menentukan fardu secara khusus lalu diyakini sebagai sunnah. Ngonten niku. Pun itu yang ke-7. Yang ke-8 wal ma'ut tahuru lan banyu kang nyucekake. Airnya itu statusnya tidak hanya sekedar suci tapi juga mensucikan. Kemarin waktu menjelaskan tentang air sudah diterangkan bahwa ada kalanya air itu suci saja tapi tidak mensucikan, yaitu air yang berubah sifat, entah bau, warna atau rasa. Misalnya dicemplungi teh, berubah warnanya, rasanya. Air yang tadinya suci mensucikan karena sudah tercampur teh hanya menjadi suci saja karena teh suci, banyu suci, teh suci, dia tetap suci. Tapi tidak lagi mensucikan karena sifat airnya berubah. Lah nek kecampuran barang najis ya mboten dadi suci, malah dadi mutanajis, ketularan najis banyune. Kalau berubah bau, warna, sifat lebih dari 2 kulah. Nek kurang teko 2 kulah masih gak berubah, airnya tetap jernih. Kurang dari 2 kulah, 2 kulah niku wingi diterangno 190 liter. Kecemplungan najis meskipun tidak berubah di bawah itu, di bawah 190 liter itu, maka airnya menjadi mutanajis, ikutan menjadi najis. Mutanajis niku ikut menjadi najis. Tapi nek airnya itu lebih dari 2 kulah, sak kolam renang utawa sak jeding tapi sing gede, ketetesan najis tidak serta-merta ikut najis kecuali airnya berubah. Niku nek banyune akeh, lebih dari 2 kulah niku banyak, air yang banyak. Kalau air niku kategori banyak, akeh, tidak serta-merta menjadi najis seandainya tercemplungi najis. Kecemplung najis niku mboten otomatis najis. Baru najis nek airnya menjadi berubah, baik baunya atau warnanya atau rasanya. Nah niku ngoten. Lah sing kenek digawe wudu niki termasuk dibuat mandi junub, termasuk digunakan untuk mensucikan baju yang najis, yang terkena najis, itu adalah air yang suci mensucikan. Air suci mensucikan itu air yang turun dari langit, air yang muncul dari bumi. Niku kabeh suci mensucikan. Contohnya air hujan, air salju, air embun, niku suci mensucikan sedaya. Banyu embun niku nek jenengan kumpulno, sing nduk ndukure godhong-godhong niku dikumpulno saged digawe wudu. Atau air salju bisa juga digunakan untuk wudu. Termasuk suci mensucikan itu air yang muncul dari bumi, memancar dari bumi.
air laut. Walaupun asin, sebab asinnya laut niku asli. Dulu pernah ada sahabat yang sempat bertanya kepada Nabi, air laut niku nopo saged digawe wudu, saged digawe nyuceni. Polahe dia ragu karena wong asin. Beda kali banyu nduk timbo di rumah, asline mboten asin, terus jenengan cemplungi uyah, napa malih ditambahi gula, nggih, dadi ora lit. Lah niku ya hilang sifat suci mensucikan. Airnya berubah, wong maune gak asin, saiki dadi asin. Maka air itu sekarang suci tapi tidak mensucikan. Beda kalau banyu laut. Nek banyu laut niku asine niku asli, sehingga hukumnya terus Kanjeng Nabi huwat tahuru ma'uhu wal hillu maitatuh. Air laut itu suci mensucikan dan halal bangkainya. Maksudnya hewan sing urip nduk laut niku umpama mati ngonten niku halal. Hewan laut lho nggih, mboten dua alam. Semua halal, mulai sing paling cilik iwak nopo, iwak teri ta sing cilik malih nopo, sampai sing paling gede iwak paus halal semua. Bahkan meskipun sudah mati, wong mboten enten syarat disembelih. Beda kali hewan ternak. Nek hewan ternak ada syarat untuk halal disembelih. Nek ikan niku mboten. Ikan dan belalang niku bangkainya halal. Bangkai niku maksudnya mati tanpa disembelih. Bukan berarti bangkai niku bermakna busuk, beracun. Nah niku nggih haram, mboten haram mergo ikane. Mergo engko ndadekno racun niku sing nggarai haram dan menjijikkan. Dua alasan itu haram. Iwak wis bosok dipangan, bahaya. Membahayakan itu dilarang, menjijikkan juga, menjadikan tidak halal. Nggih, sampun. Nggih. Nggih, monggo. Mumpung eling. Nggih. Nggih. Najis. Kalau lebih dari 2 kulah. Nggih. Ada kemungkinan najis. Sak kolam renang gede niku nggih. Niku nek sing ngapunten, nek sing pipis niku arek siji, mboten masalah. Ndak pengaruh. Tapi nek arek sak kelas jegur bareng terus pipis bareng, ya nopo, banyu kolam niku ya nopo, lebih dari 2 kolam. Sak kolam renang gede pun, sak sekolahan, sak kelas jegur pipis bareng. Ayo, siji, loro, telu, ditokno bareng-bareng. Baunya nggih berubah, gitu. Jadi kalau baunya berubah atau warnanya berubah atau rasanya berubah, meskipun dalam jumlah yang besar airnya itu lebih dari 2 kolah, maka menjadi ikut najis, namanya mutanajis. Tapi nek ndak berubah, walaupun nyata-nyata dipipisi niku, ono arek siji pipis nduk jero, loro nek kolame gede masih telu nggih mboten pengaruh nggih ya. Tapi nek sak kelas apa maning sak sekolahan dadi kuning. Lah nek wis kuning ngoten niku nggih mutanajis. Kudu dikuras. Nggih, diganti airnya. Nah niku ngoten maksudnya. Ada kemungkinan najis kalau berubah. Lah air sungai itu perubahannya macam-macam. Ada yang perubahannya itu tidak bisa dihindari. Contohnya berubah menjadi coklat kalau musim penghujan.
itu perubahan yang dimakfu, perubahan yang tidak bisa dihindari, sehingga tidak merubah sifat air, tetap suci mensucikan. Jadi banyu kali sing coklat niku jenengan gawe wudu, wudune sah. Walaupun waktu kemarau airnya lebih jernih. Kan berubah niku ya. Ada lagi yang perubahannya itu karena faktor najis. Karena faktor najis. Misalnya ngenten, sungai mengalir dari selatan ke utara misalnya. Jenengan mau wudu di sini, samangke wis mboten usum wong wudu, adus nduk kali ya. Nek rumiyin cilik-cilikan niku nduk kali kabeh. Di sebelah sana itu ada orang atau anak yang pipis ngapunten misalnya. Lalu pipise niku sik ketok mengalir ngenten iki. Untuke kuninge niku sik ketok, walaupun niki sak kali. Terus pas kencenge kuning niki jenengan cawuk kita ambil dipakai untuk wudu, padahal nyoto-nyoto kuninge pipis niki wau. Lah niki walaupun banyu sak kali tapi yang diambil itu pas kencenge air yang berubah, maka hukumnya melok mutanajis. Tapi kalau berubah nopo campur menjadi satu wis mesti kalah. Jangankan sak kali, sak kolam mawon nek arek siji ngoten nek wis campur menang banyu sing akeh niku wau. Mulane penting kolam air yang besar niku maksudnya ngonten, seandainya kena najis tidak serta-merta berubah menjadi mutanajis. Karena syaratnya wudu atau mensucikan yang lain, hadas besar atau mensucikan najis, status airnya itu adalah wal ma'ut tahur. Airnya itu suci plus mensucikan, karena ada suci saja. Yang kedua tadi air yang berubah, suci tapi tidak mensucikan. Yang kedua, suci tidak mensucikan itu air mustakmal. Air mustakmal itu artinya air yang sudah digunakan untuk menghilangkan najis atau hadas. Jadi sisa air yang digunakan untuk menghilangkan najis atau hadas niku mustakmal. Tapi pun salah paham, sing dimaksud sisa niku sing netes teko wajah, sing netes teko tangan, sing netes teko badan nek mandi besar. Bukan yang masih tersisa di timbo, bak niku mboten mustakmal. Termasuk yang ada di tangan niki enten sing salah paham. Nggih. Jadi yang dimaksud sisa air wudu atau bekas air wudu atau bekas air mandi junub itu adalah yang menetes dari tubuh. Jadi banyu niki digawe mbasuh tubuh sehingga tubuh niki hadase ilang. Lah tetesane banyu bekas ngilangi hadas niki lho, nggih. Tetesane banyu bekas ngilangi hadas itulah yang disebut dengan air mustakmal. Nggih. Yen sik kula terus rumiyin. Nggih. Lah, mulane wudu niku kan jenengan biasane ping 3. Nggih. Biasane jenengan wudu niku kan membasuhnya 3 kali. Basuhan yang pertama niku wajib. Niku nek wis rata, basuhan yang pertama itu kalau sudah merata, maka basuhan yang kedua itu tidak lagi wajib. Basuhan yang ketiga juga tidak lagi menjadi basuhan yang wajib. Kalau seperti ini misalnya, maka yang air mustakmal itu adalah bekas atau sisa basuhan yang pertama saja. Basuhan yang kedua dan yang ketiga niki hukumnya tetap suci mensucikan. Paham nggih? Karena basuhan yang kedua dan ketiga itu tidak menghilangkan hadas. Yang menghilangkan hadas adalah basuhan yang pertama, jenenge air mustakmal. Lah,
Ada lagi persoalan, ini biasanya jadi polemik. Bagaimana kalau air yang di tangan kita ketika kita wudhu niki terus kecipratan banyu sing teko wajah. Nggih. Banyu sing nduk tangan niki sik asli, sik suci mensucikan. Terus kecipratan banyu sing teko wajah yang statusnya itu adalah mustakmal. Jadi banyu mustakmal netes nangone air yang suci mensucikan. Ini bagaimana? Kula pun ningali nangone Raudhatut Thalibine Imam Nawawi. Niku kata sing salah paham. Kata sing hati-hati ngono iku wudune gak sah, mboten sah. Nggih. Kenapa? Karena yang di tangan niki suci. Yang menetes juga suci, jadi podo-podo suci nih. Beda nek sing netes niki najis, niku merubah karena niki kurang dari 2 kulah. Karena niki air yang di tangan niku suci, sementara yang menetes ini juga suci. Bedane sing iki suci mensucikan, sing niki suci tapi tidak mensucikan sing netes niki. Kesimpulannya karo-karone podo suci. Niku tetap sah. Nggih. Sebab ulama ketika membahas itu air mustakmal yang bercampur niki rada rumit niki. Nggih, niki rada rumit. Kula baleni kula pelan-pelan. Mulai keterangan niki rada rumit. Ulama ketika membahas bagaimana air mustakmal bercampur dengan air yang suci mensucikan. Itu hukum air ini bagaimana? Apakah berubah ikut menjadi mustakmal ataukah tetap dalam status asalnya yaitu suci mensucikan? Niku ulama ada 2 cara. Satu, itu dikiaskan dengan air yang sifatnya berubah, mutaghayyir. Jadi ono air suci mensucikan. Misalnya nduk tangan niki, air suci mensucikan. Terus ditetesi tinta. Tinta niku kan suci. Ya, tapi dia tidak mensucikan. Air yang di tangan niki nek ditetesi tinta ya nopo? Berubah. Ikut berubah. Tinta wis berubah warna sifatnya. Sekarang diteteskan kepada air yang suci mensucikan di tangan ini. Kalau air yang di tangan ini ikut berubah, maka menjadi suci tapi tidak mensucikan. Banyu sing nduk tangan sing maune suci mensucikan karena se asli, terus ditetesi air yang berwarna, air yang berubah. Lah, air mustakmal niku kan podo karo air yang berubah. Ma'ul mustakmal itu sama dengan ma'ul mutaghayyir. Niku disamakan. Cuma ulama memberi catatan, tapi yo gak koyok tinta sing kuat ngono. Sifatnya iku sedengan. Yo gak terlalu kuat warnanya, yo gak terlalu lemah warnanya, yo gak terlalu kuat baunya, yo gak terlalu lemah baunya. Air mustakmal itu diibaratkan air yang berubah, yang sifatnya itu sedengan. Lah, kalau diumpamakan, jadi ini cuma dikira-kira tok, mulane angel. Dikira-kirakan air mustakmal itu sifatnya seperti air yang mutaghayyir berubah tadi, lalu netes kepada yang di tangan tadi niku. Kira-kira iku nek sifatnya berubah berarti hilang sifat mensucikannya, tinggal suci saja. Tapi nek kira-kira iku tidak merubah berarti ya tetap suci mensucikan. Itu yang pertama. Yang kedua niki sing enak. Mulane kula wani ngarani tetap suci. Sing kedua niki pasti jawabane. Nek sing pertama niku wau kira-kira niku gak iso pasti. Sing kedua niki pasti. Diukur jumlah air yang suci mensucikan dengan mustakmal yang netes tadi. Kalau jumlah air yang suci mensucikan itu lebih banyak dibandingkan air mustakmal yang netes,
maka air itu tetap suci mensucikan. Tapi kalau jumlah mustakmalnya ini yang lebih banyak, ngapunten nduk ngene daerah tambak-tambakan sing angel banyu niku kadang-kadang mandi saking angele banyu mereka berhemat. Niku nek mandi niku nduk ndukure bak. Nek sing mboten nemen-nemen nggih mboten. Sing nemen-nemen niku supaya air niki ndak langsung hilang terbuang. Dadi mandi junub niku dheweke ngadeg nduk tengah-tengahe bak. Sehingga engko drodosane banyu niku isok dilumpukno nanti bisa dimanfaatkan untuk yang lain. Mbok digawe kora-kora, mbok digawe nyiram kembang, mbok digawe ngombene wedhus sehingga tidak mubadzir. Soal iki banyu angel. Nek ten mriki ya gak mungkin ngoten niku nggih ya. Lah otomatis kan air mustakmalnya jumlahnya banyak niku wong dilumpukno nduk bak apalagi mandi. Nek wudu mustakmale titik. Lah niku nek sing dikumpulno nduk bak iku mang akeh terus dicampur karo sing nduk timbo titik, maka air ini ikut menjadi mustakmal karena masih kurang 2 kulah. Tapi nanti kalau air mustakmal itu sudah lebih dari 2 kulah menjadi suci mensucikan lagi. Niku bedane ten mriku. Jadi air mustakmal itu kalau jumlahnya juga lebih dari 2 kulah, mulane dilumpukno wau niku. Dilumpukno sampai lebih dari 2 kulah, niku suci mensucikan lagi. Niku carane ngonten niki bertahan menghadapi krisis air niku salah satu carane niki syariat memberikan ruang. Jadi air yang mustakmal digunakan untuk mandi junub niku diwadahi bak, engko dikumpulno nduk ngene jeding kosong. Biar dikumpulno nduk jeding kosong biar. Niku nek jeding niki jumlahe lebih dari 2 kulah. Tadinya mustakmal, tapi nek wis lebih dari 2 kulah tidak ada lagi istilah mustakmal. Sebab faktanya air niki banyak dan sifatnya air tetap mutlak, tidak punya nama yang pakem. Beda kali teh. Teh niku jenenge pancet. Diwadahi gelas ya teh, diwadahi ceret ya teh, diwadahi timbo ya jenenge teh. Beda kali banyu niki. Air mustakmal yang lebih dari 2 kola tadi itu nek nduk jeding wong ngarani banyu jeding. Engko dipindah nduk timbo jenenge banyu timbo. Didekek nduk gelas jenenge banyu gelas karena sifatnya tetap bening. Tidak berubah warna, bau, rasa. Cuma kan bekas menghilangkan hadas atau najis. Atau najis niku enten catatan nek atau najis niku. Najisnya tidak merubah sifatnya air niki wau. Berarti najisnya mek titik. Biasanya najis hukmiyah. Sudah tidak lagi merubah sifat air. Berarti air niki tetap sifatnya seperti sedia kala. Cuma bekas menghilangkan hadas atau najis ngoten mawon. Ampun, monggo jenengan tanglet. Nop. Nggih. Ningali jumlah sampo sing jegur niku wau. Nek netese niku titik terus pecah campur jenengan ubek ngenten tetesane keramas sampo niku ten jeding jenengan udek terus hilang nggih tetap suci mensucikan. Tapi kalau dia itu berubah nggih dia ini berubah lho kok mambune dadi wangi. Misale net jegure niku akeh sing nyipret niku banyak utawa sifat sampune niki sangat wangi sekali. Mbuh sampun napa niku nggih. Niku nek banyu jeding berubah dadi wangi, lah niku berarti berubah sifatnya, statusnya suci tapi tidak mensucikan. Jadi berubah sifat niku 3. Kalau ndak warna, bau, rasa. Salah satu saja berubah dari asalnya, maka air itu karena sampo itu suci, berarti ya tetap suci, cuma tidak lagi mensucikan. Pun niku yang
8. Wal ma'ut tahur. Syaratnya airnya itu harus suci, mensucikan. Nggih pancen ngenten iki. Jenengan nggih mesti wis kenal syarat-syarat niki ket cilik. Mulane kula tambahi keterangan sing rada jeru-jeru niku supaya tambah ilmune. Lah nek kula nyampekno sepintas-sepintas nggih jenengan wis paham. Nggih. Nah niku ngaji ngonten. Nggih. Nggih. Anu, sing netes mustakmal tapi sing ketetesan niki mboten berubah. Nggih, karena sama-sama suci. Yang merubah kalau kurang dari 2 kolah itu kalau air kurang 2 kolah kemasukan najis, bukan kemasukan benda suci. Air mustakmal itu suci. Nggih, jadi sama-sama suci. Beda kalau yang netes itu najis. Kalau yang netes itu najis kurang dari 2 kolah gak usah ngenteni berubah, langsung menjadi mutanajis. Ngoten nggih, keterangane wau ngoten. Monggo sak mangke sing ditangletno napa? Ketularan. Nggih niku pemahaman umum niku enten sing ngarani ngonten, kirangan niku asale sinten. Nggih. Kula ngecek 2 kitab alasane niku bagus kaya ngonten niku. Ten Raudhatut Thalibine Imam Nawawi kali ten nggone Al-Hawil Kabire Imam Al-Mawardi. Niku beliau menyampaikan sakjane air mustakmal iku dikiaskan ketika dia pengaruh terhadap air suci mensucikan itu dikiaskan dengan air mutaghayyir. Mulane wau kula contohno tinta wau niku. Tapi mutaghayyirnya ini air tinta ini bukan yang kuat, juga bukan yang lemah, sedengan. Lah, air mustakmal itu disamakan dengan ini. Kalau air yang ini, yang mutaghayyir, yang berubah ini bisa merubah sifat air yang suci mensucikan itu, maka air mustakmal itu juga dianggap bisa merubah. Niku yang pertama. Jadi ada 2 pilihan ulama ketika membahas air mustakmal yang bercampur dengan air suci mensucikan niku enten kalih. Nek tiang-tiang niku kan iku dadi mustakmal pisan ngoten. Mboten ngerti tafsil perincian 2 niki mboten ngerti tiang-tiang. Nggih. Sebab niku memberatkan. Ngapunten niku memberatkan. Dadi nek wudu kudu ngenten. Dadi wudu ngene mboten iso, soalnya mesti nyiprat. Wudune kudu ngene. Niku merepotkan. Padahal tidak merubah menjadi mustakmal. Nggih. Niku definisi pertama dikiaskan dengan air yang berubah sing sedengan. Definisi yang kedua, kalau bisa merubah mustakmal, bisa merubah air suci mensucikan itu kalau jumlah niki sing enak kula gawe niki. Karena niki tegas, gak ada kira-kira. Kira-kira nek iki ditetesno nduk kene berubah apa enggak? Lah kira-kirane niki rupa napa? Sedengan niku sak pira? Engko standar sedengan niku beda-beda. Tapi nek niki jelas padha. Yaitu ketika jumlah air mustakmal itu lebih sedikit daripada air suci mensucikan, maka mustakmal tidak terpengaruh, tidak bisa mempengaruhi. Mustakmal tidak bisa mempengaruhi air yang suci mensucikan niki. Berarti air niki tetap suci mensucikan. Yang terjadi kan mesti luwe akeh sing nduk tangan daripada sing netes. Nggih kan? Sing netes karo sing nduk tangan mesti luwe akeh sing nduk tangan, mesti wis. Nggih. Lah sing nomor kali ngoten. Nek atik jumlahnya lebih banyak, air mustakmalnya lebih banyak, maka kalah niki. Sing air suci mensucikan niki kalah menang mustakmale. Lah niki enak, standar niki enak. Nggih. Niku ngoten ten Raudhatut Thalibin Imam Nawawi kali ten Al-Hawil Kabir niku diperinci jelas enak ngoten. Nggih, mboten sepintas utawa jarine niku mboten.
Kula tanggung jawab niki nggih. Kula nyampekno niki tanggung jawab. Dadi nek ana sing ngomong gak sah niku jenengan melok kula mawon wis. Ana kitabe mboten kula ngarang dhewe mboten nggih. Niku kula tanggung jawab. Nggih. Sampun. Yang ke-9 dan ke-10 niki khusus untuk yang daimul hadas besok mawon. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.